hayati bersama B4 pedoman hayatan pengamalan Pancasila yang harus dihayati ganti amanat bersama cita raya Indonesia yang harus kita hayati bersama B4 pedoman penghayatan pengamalan Pancasila yang harus dihayati ganti amanat bersama cita raya Indonesia yang harus kita hayati bersama B4 penghayatan pengamalan Pancasila yang harus hayati dan diamalkan bersama cita raya Indonesia yang harus kita hayati bersama. Iki tanah Jawa wis kondang ke zaman kuno, negara Jawa tak suke opo-opo. Tanah Jawa, tanah Jawa, tanah mulya. bangsa kita suwe anggone dijajah sirwa londo bangsa kulit putih kang ora ngerti tata aduh aduh kaya ngene rasane wong dijajah banget anggone susah tansah rasa payah para kanca do dipisah aduh seneng rasane merdeka iki tanah Jawa wis kondang ke jaman kuno negara Jawa kang sugih apa-apa tanah Jawa tanah Jawa tanah mulya bangsa kita suwe anggone dijajah sirwa londo bangsa kulit putih kang ora ngerti tata aduh aduh kaya ngene rasane wong dijajah banget anggone susah tansah rasa payah para kanca do dipisah aduh senenge rasane merdeka iki tanah Jawa wis kondang ke Zaman kuno, negara Jawa tak suke opo-opo. Tanah Jawa, tanah Jawa, tanah mulya. Bangsa kita suwe anggone dijajah sirwa londo, bangsa kulit putih kang ora ngerti tata. Aduh aduh kaya ngene rasane wong dijajah banget anggone susah tansah rasa payah para kanca do dipisah. Aduh seneng rasane merdeka. iki tanah Jawa wis kondang ke jaman kuno negara Jawa kang sugih apa-apa tanah Jawa tanah Jawa tanah mulya bangsa kita suwe anggone dijajah sirwa londo bangsa kulit putih kang ora ngerti tata aduh aduh kaya ngene rasane wong dijajah banget anggone susah tansah rasa payah para kanca do dipisah aduh senenge rasane merdeka. Putrane wong santri kudu tansah lunga ngaji, tansah lunga ngaji Ngerti ilmune Gusti putra santri putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa mila para sepuh ngerti ilmu agama para sepuh papunden kawula putrane wong santri kudu tansah lunga ngaji, tansah lunga ngaji ngerti ilmune Gusti putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa mila para sepuh ngerti ilmu agama para sepuh papunden kawula putrane wong santri kudu tansah lunga ngaji, tansah lunga ngaji ngerti ilmune Gusti. Putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa mila para sepuh ngerti ilmu agama para sepuh papunden kawula putrane wong santri kudu tansah lunga ngaji tansah lunga ngaji ngerti ilmune Gusti putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa mila para sepuh
agama para sepuh pemuda kawula. Isra Mi'raj Nabi yang mulia, akhir zaman Di seluruh dunia umat Islam wajib merayakan dia. Bulan Rajab yang utama, junjungan Nabi kita Muhammad Rasulullah, Muhammad Allah yang Esa. 5 waktu kerjakan umat Islam kewajiban. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh berdoa dalam hari-harinya. 5 waktu kerjakan umat Islam kewajiban. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh berdoa dalam hari-harinya. Perayaan Isra Mi'raj Nabi yang mulia, akhir zaman di seluruh dunia. Umat Islam wajib merayakan dia. Bulan Rajab yang utama, junjungan Nabi kita Muhammad Rasulullah, Muhammad Allah yang Esa. 5 waktu kerjakan umat Islam kewajiban. Luhur, asar, maghrib, isya, subuh berdoa dalam hari-harinya. 5 waktu kerjakan umat Islam kewajiban. Luhur, asar, maghrib, isya, subuh berdoa dalam hari-harinya. Perayaan Isra Mi'raj Nabi yang mulia, akhir zaman di seluruh dunia. Islam wajib merayakan dia. Bulan Rajab yang utama, junjungan Nabi kita Muhammad Rasulullah, Muhammad Allah yang Esa. 5 waktu kerjakan umat Islam kewajiban. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh berdoa dalam hari-harinya. kita para manungsa Ayo padha muji Islam ingkang kangge pepadane bumi. Ayo kanca aja padha lali mundhak sira kobel jroning geni, ya iku arane roko pepadane Gusti. Ayo kanca aja padha lali mundhak sira kobel jroning geni, ya iku arane pepadane Gusti. Kita para manungsa ayo padha muji Islam ingkang kangge pepadane bumi. Ayo kanca padha lali mundhak sira kobel jroning geni, ya iku arane roko pepadane Gusti. Ayo kanca aja padha lali mundhak sira kobel jroning geni, ya iku arane roko pepadane Gusti. Ayo kanca aja padha lali mundhak sira kobel jroning geni, ya iku arane roko pepadane Gusti. Ayo kanca aja padha lali mundhak sira kobel jroning geni, ya iku arane roko pepadane Gusti. Ayo kanca aja padha lali mundhak sira kobel jroning geni, ya iku arane roko pepadane Gusti. Salamullah ala toha Rasulillah, salamullah ala yasin habibillah. Bismillah Wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi ahlil badri ya Allah. Salatu wa salamullah ala toha Rasulillah, salatu wa salamullah ala yasin habibillah. Emek lambi nangis, emek lambi nangis. Nembang-nembung aja lu rapi, ora ngerti butuhe wong tuwa. Salatu wa salamullah ala toha Rasulillah,